Jaya, ada Jera Audio, ada Senada Leti Kang Muhammad punya. Kembali pada Mas Amber, terima kasih. Sane siramu digawe lara ora weruh saiki dadi rasa kebacut parah to no awas gonel Akang Budaya, terima kasih. Ayo sing jaluk Sidarondo mau ndi wong eno. Lah yo nggon ndi mengirimi. Ndi wong eno. Wong ngirimi foto. Wis dilayani lho ya. Kabeh iki ora perlu digetuni janjimu biyen aku sabar ngedene kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni anake duwe anak Singo Manunggal oke Rumah Jawa Timur Indonesia Pangeburan amin aroma yang tak buka Singo Manunggal Joyo, ada Jera Audio, ada Senada Leti itu ada. LAB Akang Budaya, matur sawadun. Sliramu wis tak aturi oleh bojo sing ganteng kaya aku iki bekasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo lah kok padha wae tahu ngantuk Padha pengune lho. kabeh iki ora perlu digetuni janjimu biyen aku sabar ngenteni sabar kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane ngenteni
karene karen-karen Ora nyono sampeyan sabar ngenteni wong sabare kaya aku iki nyatane tresnamu wong sabar pasti menang kok suci sing kok lho sabar sing gedhe ya subur pangapurane untuk tresno jejunduan selawase untuk tresno bebujuan selawase